kamu kaya tutup tano lah kok serintil melayu dewe nututi karo rojo kaya mau kakamu aku nak diantem rojo kaya mau mesti mudwar pecah sirai truk tutup tano wah jangan kari ini wis repot-repot ke wong tua bagong tutup tano emah lho aku emah biye aman kari ini seneng aneh ngono kaya kaya semen ke bayang dirasa ke dewe bagong ngejoidan kakakmu nantang karo ratu sing arep boyong bapakmu kok tanpa belan iki piye? Iki ngopo iki? Ora ono apa-apa kok jelas-jelas wae. Bagong nang gareng ditututi dibelani. Sapa? Gareng. Kae ra kakangmu to? Nggih. Ayo tututono. Ayo kok sikil alon-alon kok. Omong ngene kok kesusu wong jame isih dawa kok. Kae engko sak diajar ratu gustine sing jeneng Jayeng Loga kae. Dajar ya men, dajar saka cangkem-cangkeme dhewe kok. Wong bapak arep diboyong kok dadak muring-muring iki apa? Bagong. Nun. Gareng kakangmu tututi. Kok sik aku tak takon. Kula tak takon, ya takon apa? Sampeyan iki rumangsa duwe ponakawan gareng mboten? Lho, gareng iki ponakawanku. Ah, nek kowe ngakoni gareng iki ponakawan sampean, kena apa gareng kena masalah kok sampean mboten ngewangi? Kami dobel. Apa yo sampean-sampean iki do menyang wong genah ratune wis dedoyo gagah pideksa kulite padha Baladewa dengkul patos. Kok Prabu sampun duka lho Bagong nganter mriki sok nyuwun. Kok malah do meneng wae. Ndara Janaka. Apa Bagong? Gareng niku ngototke sampean pinten taun? Wis ora iso tak etung. Kok sampean meneng wae. Sampean nek kelas nek gareng mati. Sampean lilo nek Petruk mati. Aku ora bakal ikhlas mesti bakal tak bilang Dora berku Dora dimong gareng pirang tahun suwe ikhlas nek gareng mati ikhlas nek Petro mati ora ngomong begogok neng kono bro gogokku gogok satu lito lit mel Sinuwun Darawati sarawuh ndika kula ngaturake pangabekti kula kunjuk nggih Den. Iya iya. Kakang Semar ndak tampa, ora liwat. Tiba sepadha-padha mung kepareng aku ngaturake salam taklimku katur Kakang Semar. Nggih, kula tampi. Sinuwun Mandura katuran karaharjan rawuhipun. Yo. Kakang Semar. Slamet tek aku ning sambi kula. Tansah binaring kaning kawidadan. Aku ngaturake pudyastawaku katur ngersani Kakang Nayantaka. Nggih. Kula tampi karya bombong raos sing manah kula. Koko Prabu, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Koko Prabu Ndarawati. Yayi dawah sami-sami. Sawetawis Yayi lenggah wonten ing Karang Kadempel. Inggih kasinggihan mekaten. Mboten cecala ingkang langkung biyen kaning ngroko ing Ndarawati. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono. Mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Ndarawati. Kawula nuwun sampun mboten kirang prayogi. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ih, Yayi. Dawa sami-sami kepareng kula ngaturaken pudyastawanipun ing ngroko ing Mandura mugi katur. Kula tampian dadosaken suka marwata suta. Raos sing manahipun ingkang rayi ing ngamarta. Wah. Kresna kakangku aku ngatur ki bektiku katur. Ya ya werku Dara ndak tampa, pangestunipun Kakang Tampanana. Baladewa. Aku ngaturake basaku katuro. Ya werku Dara ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Tak gegem dadiake jimat. Koko Prabu, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Ya ya. Arjuna ndak tampa pangestuku Tampanana, Janaka tak tampa pangestuku Tampanana. Nun kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun Mandura, sinuwun Darawati, nola garing tak tampa. Iya ya, nola garing tak tampa pangestuku Tampanana. Kula ngaturaken bekti kula katur nggih sinuwun Darawati, sinuwun Mandura. Iya ya, Petruk tak tampa. Pangestuku Tampanana, Petruk. Iya, Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Koko Prabu.
kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Gaga Prabu. Kuwi ngopo igong tengok nang kono kuwi? Kuwi iki jane nggone Ndara Janaka. Nek sinuwun Ndarawati iki wangune jejer karo Ndara Janaka. Waspada no Peter. Iki Raden jangan nongko. Janaka jangan nongko ora. Eh Bagong ayo mikir. Wah. Wah, ngreget-ngregeti sesawangan. Alah menganggon kene sedeloke kok ora entuk. Ha sinuwun Ndarawati tak jejeri meneng bae kok. Nggih Gus nggih. Iya Bagong ora apa-apa nggih. Wilujeng pangestuku tampanana nune nggih. Ndara Baladewa wilujeng Den. Yo Bagong slamet pangestuku tampanana. Nune nggih. Sanget anggen kawulih dadosaken jimat. Jawi nika bungkusan apa? Lho. Aku ora nggawa apa-apa Bagong. Wo ya dutheke sampean. Wis tega mlebu. Nggo pangestune kula niku wong cekat-ceket e. Kudu dheke barang tak gawa nek kula niku kan semangat kok siap ngonten niku wis beres. Yo Bagong ya ora apa-apa tak ijolane. Nggih. Eh sinuwun. Enten napa? Kakang Semar sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantaka Sakputra ana ing Karang Kadempel. Sejatine aku pengen nanjihake kelawan kadang-kadangku para Pandhawa. Dene wis sawetara wektu ninggal marang negara Ngamarta kuwi karepe kepiye kersane Kyai Haji. Aku ora ditareni babar pisan. Mula nalika semana Kakang Prabu Mandura rawuh ana ing negara Ndarawati tumuli tak kanthi sowan ning Raja Ngamarta. Lah kok tinemu ning Ngamarta suwung? Mongko ujaring aturing para nayaka lan punggawa yen to Pandhawa lenggah ana ing Karang Kadempel. Pancen sampun wonten sabto ari kelungguhan menika Ndara-ndara kula Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel. Niatipun mboten sanget kejawi namung kepengin caket kalian para kawula jaragan Ndara-ndara kula Pandhawa menika nggadahi niat mbangun Ngamarta. Monggo bangun Ngamarta ya lair ya batin ya wewangunaning praja supaya wimbo gesanging para kawula kebak ing kanikmatan ing winastan wewangunaning lair menika boten sanes gesang rukun matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane menika wewangunaning batin. Kakang Semar mengkono. Kula nggih mboten ngerti, lah kok sing dituju kok Semar. Monggo kula niki derajate ngaceplek kula niku namung panakawan. Ewadene nek Ndara-ndara kula Pandhawa pun percaya kali Semar, kula ya ora bakal selak. Jernyatane kula niki wis dituwake, wong tuwa niku ana jarwa dosoke metu-metu wis nggawa. Nek disambati ya kudu tanggung jawab. Mula Pandhawa ngene ajeng miwiti ambangun negari Ngamarta menika nuwun sewu lho Den, boten nami kula nilar dhateng sinuwun Ndarawati babar pisan boten ning Gandeng Semar sing pun dipasrai anggih. Ajeng kula leksanani supaya napa sing dijangka dening kepunden kula Pandhawa sageta kasembadan niku karep kula. Iya Kakang Semar, yen to pancen kaya mengkono aku ora bakal nedya ngebot-boti kalawan kekarepaning kadang-kadangku para Pandhawa, malah yen perlu Kresna nedya mbantu marang kadang-kadangku para Pandhawa. Kyai Semar, niku wajib mergo sampeyan niku suwing para Pandhawa. Sampeyan niku ngibarate kaya dene kusir Pandhawa menika kreta lan jarane. Kreta lan jaran menika isane mlaku ya mergo kinusiran dening Nata Ndarawati. Kreta lan jaran duwe niat dandan-dandan tumraping negari Ngamarta. Nek sampeyan ora cawe-cawe perkara niki, malah sampeyan sing kula luputke. Lah niki malah kula entuk kanca, kula entuk ruang. Mboten ming Semar sing kudu tanggung jawab bab kasembadanan botenipun Pandhawa mbangun negara Ngamarta, ning klebu panjenengan ya duwe kewajiban gawe cara pripun carane Ngamarta nika kasembadan dipun bangun dening Ndara-ndara kula Pandhawa. Ngemuti Pandhawa pikantuk kanugrahan wujudipun negari Indraprastha, sinuwun Ngamarta nembe sawetawis lenggah dampar. Neng kaindhakane Ngamarta sampun wuwuh matikel-tikel. Ha inggih bab pewangunaning praja
wewangunan ing Kutogoro, wewangunan wonten ing Karang Pradesan minggahi wonten Parden. Sedaya dipun sawang ketingal anggenipun menjilo tinimbang ingkang sampun Kakang Semario. Mula bab niki ampun disangga entreng sinuwun. Kula wis matur bola-bali kalih sinuwun ngamarta. Napa-napa niku nek digayuh wong niku nek duwe gegayuhan, mongko gegayuhane niku becik, gegayuhane niku apik. Niku adat saben Gusti maringake pancoban. Niku wis mesti mung gumantung titahe sing duwe gegayuhan niku wau. Iso ngrampungi pancoban menapa mboten. Nek saged nggih kanugrahane bakal tinampa, ning nek ora ya kanugrahan menika bakal loncat. Mongko pacoban menika werni-werni wonten ingkang magepokan kalian derajat pangkat, wonten magepokan kalian bondo dunya, wonten ingkang magepokan kalian kulawarga, wonten ingkang magepokan kalian katresnan. Yo. Mongko abot dhewe pacoban iku nek wis magepokan karo siji mekutho, loro bondo, telu katresnan. Wah, niku ora saben wong iso ngrampungi. Ya ming jalma pinilih sing saged ngrampungi pacoban menika kala wau. Mula nek nganti mangke Pandhawa pun ajeng miwiti bangun negari Ngamarta, kula percaya, kula pitados pacobane enggal nyaketi, pacobane enggal nyeraki dhateng para Pandhawa. Nggih ming mangke Pandhawa niku iso ngrampungke pacoban menapa mboten. Nek iso limbangun Ngamarta bakale rancak niring Sambikala, dene ora nggih sesuk meneh dijongko, tegese dina niki gagar wigar tenantu karya sinuwun. Kresna sinayang manggulung mintonaken mintonaken tiwikramaniro. Kang mitraning asto aneng asto. Dereng antos panjenengan sami Mbah Wacana. Kasaru praptaning Nalindra ingkang saking telantas sabrang galia galia karya cingak kang samya mulat. Prayitna sumuriris sumuriris titiyani kandhayani trisunya purnama sasi kilare-kilarane ing tengah latar milang lintang bima sati. Ora panglik lah kok nuwun sewu
gandeng kula menika derajatipun namung pono kawan sampeyan nalindro. Mula kula kedah ngagem tata krami sinuwun panjenengan menika sinten? Teka rawuh wonten ing Karang Kadempel mongko kula dereng nate tepang kula dereng nate srawung. Sampeyan niku nalindro saking pundi sinten jejulukipun? Nolo garing apa iki isih kancamu apa piye? Duk. Lah ngawur, Pak. Aku ora tau srawung karo nalindro sabrang. Petro kuwi mbok menawa tepung. Nek kita-kita ya aku kok kaya urung tau ngerti. Bagong kae sing biasane srawunge karo wong nakal-nakal. Kenal ora, Gong? Tepung aku. Lah. Sopo, Gong? Sopo? Sik tak iling-ilingane. Oh, udu. Tak kira sapa? Tak kira sapa? Tak kira nek tusi ae, udu. Dedepi adeke lek kejem iki kok kaya ngawur ora. Sinuwun sampean sinten? Yen kowe takon karo aku, aku Nalindro saka Pudhak Setegal. Wah. Pudhak Setegal, yo. Ingkang sudi mestani kelawan aku Prabu Jayeng Logo. Jayeng Logo. Yo. Kusik aku tak takon karo kowe apa kowe jenenge Semar? Mboten wonten kalih kula ingkang nami Semar. Lah pripun to? Ah, dah. Yen ngono ora sisip nggonku kekalangan Maloyo. Ngupaya menyang endi dununging Semar? Semar, ngerti yo aku tekan ana ing papan kene niatku mung bakal boyong marang kowe. Apa to sababe dene kowe bakal tak boyong? Negaraku ketaman pegeblok akeh para kawula ing esuk loro sore tekaning pati sore loro esuk ketiwasan. Mongko cetha dawuhing dewa yen to aku kudu boyong Semar. Kuwi gantine. Negaraku iso waluya temahing jati dadi mamulya. Negaraku bisa sirep pageblok ing tumama ana ing prajaku ya kuwi Pudhak Setegal. Yen to negaraku ditumbali nganggo getihe Semar Badranaya. Semar kowe manut ora boyong eneng negaraku dina iki engko. Reng kok kowe to, Reng? Biasane iki Bagong kok wes ya nganggo ganti apa terus sing rol kok mengkon Bagong terus. Gareng ya butuh punya nama. Waduh. Butuh tampil. Nolo gareng kowe arep ngopo? Sinuwun Prabu sapa? Jayeng Logo. Yo, aku Nalindro Prabu Jayeng Logo. Ih, sapa iki? Wong kok kaya terwelu nyeletak bathukmu iki, Pak. Wah, iya wangun nek kowe nek nesu wangun padake rumangsane menungsa iki. Walah dah, menungsa. Sapa kowe anake Semar sing barep? Insinyur Nolo Gareng. Nganggo insinyur barang lulusan ngendi rek cerewet Petruk rasah nyangkem. Nggo ngapusi iki bebas wae. Insinyur IR. Insinyur Nolo Gareng dasar keporo nyoto. Kowe sapa? Prabu Jayeng Loko saka negara Pudhak Setegal. Kongas nggonmu ngaturake kawan Semar Badranaya ya kuwi bapakku ya ayahku. Kowe ngandhake ento negaramu ke taman pegebluk akeh para kawula ing esuk lara sore mati sore lara esuk ketiwasan. Lan nampa sasmitaning dewa yen to bapakku kudu dadi tumbal ning negaramu. Mora aku saiki tak takon karo kowe nek pancen dewa paring sasmita karo kowe. Kowe mesti ngerti dewa kuwi sing meresa sasmita sapa? Dewa sapa? Wewisike kayangane ngendi? Aja mung patut bisa ngucap. Arep awakku kuru kaya ngene. Nek ditandhing karo ratu kaya kowe, ganep 10 ora bakal tak tinggal ucap. Leleng tenan. Munia. Dewa sapa wewisike lan kayangane ngendi? Tak paranane kayangane tak takonane apa sebabe kok Semar kudu kanggo dadekke sambel anu apa jenenge? Tumbal. Dewa ingkang wisik karo aku. Ming swara tok sing tak tampa. Genah kuwi dudu sasmitaning dewa nanging kuwi tanggamu kuwi nyetel pidato.
aja waton bisa ngucap kowe. Ilanging panggeblok ana negaramu ki kudune kowe merintahke marang para kawulamu manembah marang purbaning Wang Mahanasa. Tansah ngucapake syukur ngersane Gusti dene kawula wis diparingi apa-apa dening dewane ya kuwi gustine. Ning mergonggonmu ora tau ngucap syukur, mergonggonmu tau ora duwe rasa matur nuwun karo Gusti Kang Karya Jagat, mula negaramu diparingi panggeblok. Pelekke. Kowe kena Boyong Semar, waton iso nglangkai kuwandane Petruk Kandrabala. Lho piye kowe? Teng apa? Aku sing gedhe. Aku ya mung ngomong tok ngene. Nek kon gelut ya ora mani kok ya men ketok aku ki mrabu ngono lho. Men ketok aku ki rada ngleleng ya tak kurbanke kowe. Wani ora? Ya wani le wani padha dedeke kok. Oh, adikku wis wani. Kena kowe Boyong Semar. Ning kudu nglangkai kuandane kae sing irunge dawa kae. Sing irunge dawa kae sapa? Kae adiku lanang. Ayal gojo karang kardempel. Pira wae wedhus sing mati mungsuh kae. Ya terus. Wontene kowe ora wedi mungsuh adiku Petruk. Langka ana bathange adiku sing matane amba kae. Ndi sing matane amba ndi? Nole ora ana. Wah, edian. Wah, wong kok kaya plenthong. Plenthong nyentrum ndasmu ya. Wah, Bagong wis mulai. Nganu omongane sasak karepku dhewe ngopo kowe? Wani ora, Gong? Wah, sing tak wedeni apane? Ngendi? Wong pamane wong nedar katetayan. Ayo, metu jepa. Ayo, metu kowe apa aku sing tekane pati negari. Ayo, metu. Segala aku nyaman. Petruk kakangmu kae tututana. Lah kok serang srintil mlayu dhewe. Nututi karo raja kae mau kakangmu kok nek diantem raja kae mau mesti modar. Pecah sirahe truk tututana. Nggih, wah jan kare iki wis repot-repot ke wong tua, Bagong tututana. Mah lho. Aku omah piye? Aman gara iki senengane ngono kae kok semen ke wae dirasake dhewe. Bagong ojo edan. Kae kakangmu nantang karo ratu sing arep boyong bapakmu kok kowe tanpa belan iki piye? Iki ngopo ya iki? Ora ono apa-apa kok jelas-jelas ngono. Bagong nang gareng ditututi dibelani. Sapa? Gareng. Kae ra kakangmu to? Nggih. Ayo tututana. Ayo kok sikil alon-alon kok ya. Omong ngene kok kesusu wong jame isih dawa kok. Kae engko sak diajar ratu gustine sing jeneng Jayeng Laga kae. Diajar ya men, diajar saka cangkem-cangkeme dhewe kok. Omong bapak arep diboyong kok dadak muring-muring iki apa? Bagong. Nun. Gareng kakangmu tututi. Kok sik aku tak takon. Kula tak takon, ya takon apa? Sampeyan iki rumangsa duwe ponakawan gareng mboten? Lho, gareng iki ponakawanku. Ha, nek kowe ngakoni gareng iki ponakawan sampeyan, kena apa gareng kena masalah kok sampeyan mboten ngewangi? Komen do. Apa ya sampeyan-sampeyan iki do menyang wong genah ratune wis dedaya gagah pideksa kulite padha Baladewa, dengkul patos. Kok Prabu sampun duka lho Bagong nganter mriki sok nyuwun. Kok malah aja meneng wae. Ndara Janaka. Apa Bagong? Gareng niku ngototke sampean pinten taun? Wis ora iso tak itung. Aku sampean meneng wae. Sampean ikhlas nek gareng mati. Sampean lila nek Petruk mati. Aku ora bakal ikhlas. Mesti bakal tak bilang. Ndara Werku Ndara dimong gareng pirang taun? Suwe. Ikhlas nek gareng mati, ikhlas nek Petruk mati. Ora. Ngopo begogok nang kono? Sampean tau tate dimong gareng napa durung? Durung. Durung ya wis. Ah, syukur. Oh, jan angel kok Baladewa niki jan. Ndur aku tok kon ngopo? Ndara Werku Ndara Janaka jombelani kok sinuwun Ndarawati kok ora mbelani. Kusik to. Aku dibelani gareng dek kapan? Belum. Sampean niku duwe garwa telu. Niku ora liwat nembung apik-apik to, metumburi kabeh to.
Iya, sing ngunangi sapa? Sing ngunangi sapa? Sing ngunangi Ndara Permadi. Samana ajeng dicekel Ndara Permadi. Nggih to? Ndara Permadi nalika semanten dielekke kalih Gareng. Gus, nika keng roko. Ampun ketegelen. Mbok menawa jodho niku garising Gusti. Lho Ndara Rukmini Setya Bhuma Jembawati arep dijukuk saka mburi nek pancen padha tresnane wong sing jeneng anu nambut saning akrama niku gegarane ming seneng keplok tangan loro nek isa keplok tangan loro ajeng dipundi meneh terus Ndara Permadi nyekel sampean ora lahir batin niku ora dibujuk Gareng ta sampean sirna saka tangane Ndara Permadi lho apa ngono tenan weh domong ya asli kula krungu dhewe welah dalah iya Semar aku njaluk pamit tak mbirani Nolo Gareng. Saman tahu durung dilabuhi Nolo Gareng? Durung, durung masa dilabuhi. Saman krasa mboten jaman digoleki balane Kangsa teng Widara Kandhang. Yo, aku kelingan. Nggih. Sapa sing perang? Sing perang Kakang Udawa karo Narayana. Sadurunge Narayana karo Udawa, sing gelut Gareng. Saman mati mboten? Gareng riki niki sigar sithik nika. Nika kena pusakane wong balane Kangsa. Nika ora gareng-gareng iki ketoke pancen ora ana labuhe. Ning dhewe labuh-labet ki ora kepengin dingerteni karo sing dilabuhi. Apike Gareng ning kono kuwi? Wah edan. Ki kok aku dilabuhi Gareng. Wah keparat. Kowe ora omong lucu ora tolong ajare. Wis tau dilabuhi Gareng ora? Eh Gareng iki anakku. Waduh klenu e. Wah, saking mempengku. Sinuwun punten Dewa. Piye, Bagong? Saman niku jaman babat Alaswana Marta. Sama sing nyingkirke jin-jin. Lah sapa? Nala Gareng nika niku nek nggon mantra jin pintere ra jamak-jamak. Saman mboten belani. Aku ra iso perang. Aduh, hoho ya. Iya. Ya wis yo nonton karo aku yo. Nih, satu saket gue tuku tiket. Gue pancen ngarep njaluk dhewe kok. Oh, waduh to, wong tuwa ora dipancal-pancal wetenge. Kok senengane naboki wong arep menuk rejeki kok senengane beda to, Mas. Eh, Bagong aja kurang ajar. Kowe iki sing marahi Ndara-ndara Pandhawa ora tau mrene. Anggere mrene tok njaluki tiket. Wong apa kowe? Aslinya dudu aku pak, aslinya Bagong sing iki ramenyang Bagong iki. Oh. Sing senengane njaluki apa-apa pak, popo kari, terus apa sih, terus bakmi. Ayo mau nonton suwe-suwe tekor nek. Main delok wayange dadak ditodong popo kari karo rokok semada. Sapa kowe? Engko tak dudu wonge pak. Ciri-cirine ndasir adukul rambute pak. Eh kuwi men dikeki ora njaluk. Wah, wis cilaka tenan. Eh Bagong kae tututana darat-darat sendiri kok wis tak dawuh Bapak. Bawaknya bentar. Bapaknya mungkin ngaloko wah mecece meripate ini kok kendele ora umum wah dalah wangun member kowe wani mergo kowe nggawa adimu sing detek piateke dhuwur kaya ngono Petro mundur iki tak rampungane Reng iki awakmu cilik kaya ngono kok dihantem kae pisan modar tenan Petro kowe ora ngeyas karo aku lho aja ngatoske banyu ngempuke watu lho arep kaya ngene iki nek tandhing karo menungsa iki nganti kalah wow bumi langit tangkep wis tenan nah tinggalan oh iya nek ana apa-apa nyeluk aku ora sudi aku ora rampungi dhewe oh iya piye neng aman oke Anus maning jajaranat sekertaning bawana iblis sangat menungso murang toto lho kowe arep mboyong karo Semar Badranata dadek itu mbal apa anggepmu sing doting pendono ngene iki ora ngayom karo Semar Badranata aku anake mbarep Petro anake nomor loro Bagong anake nomor telu
apa tak anggap Semar kuwi wujuding sato kewan kok arep tanggo tumbal nang negaramu. Semar arep tak boyong, ora usah dadak nyentri-nyentri suaramu. Wose kuwi nek mepalang karepku tak banting ambyar. Piye? Kok tak banting ambyar? Wela dalah. Mane arep sing tak wedeni abangmu? Lino pangendamu. Wah, kurang kaprayetnan ketiban sikile Ndara Werkudara. Aku ngerti saiki. Aku lek muni Ndara Werkudara seru banget. Ndara Werkudara Ndara lagi mlaku terus njangkah. Mulane kendele ra jamak-jamak nganggo teknik kok ya le. Nandangi dhewe ya modar. Kowe iki ngopo iki? Kowe iki ngopo iki, Gong? Aku arek kaya werku darae. Werku darae. Tunggu mlocok ora. Ayo terus ditutke kae. Yo, wah nek kae imbang le. Werkudara dasar Baradata Nalindra Prabu Jayengloko. Yo Prabu Jayengloko, ayo Semar tak jaluk boyongan Semar yen wis gletak bathange Werkudara. Wah jebol dadamu parang. Ratu nenek itu mandang
Buso. Lah pripun? Wah, kupingku dicokot. Wah, panas neng awak. Terus pripun? Kan pripun? Pedro. Nun. Wah. Kowe nembangmu. Aduh. Kok yamene to? Mengko. Wis. Satriya ngaloka mboten bakal kasur mungsuh Ndara Werkudara wong gagah tawan sentosa dasar satriya gagah duwe ampo sapa Ndara Ndara kula Ndara Werkudara Ndara Enak banget ya, enak banget matamu ini. Ini Ndara Werkudara iki biyen ngono kuwi. Nek ngene anu Kantoko mesti cedhak aku mesti Petro kowe nembang. Wah, dhek seneng banget terus grigah, grigah, grigah. Ayo terus aku dinyanyake gah. Ayo tantra. Ya Ndara nyanyake. Ya enggak mau. Aku nyanyake Ndara. Nyanyake ra. Ho, gong, tak nyanyake, gong, tak ajarke. Iya jebol sak gegem tenan. Ya ya wis, wis, wis. Kuwi nekat banget iki ora. Nong nong tang nong tong nong tang nong nong. Aku dikonane kuwi. Cuman saku doane. Ngantos-antos lho, Den. Iki mau do nanggap opo iki, Mas? Do nanggap cangkem kula. Tak kira nek kesenian tenan. Bumi cangkeme Petro ngatos-atos Ndara kertane bawono. Wah, dal. Pancen ora iso disangga enteng. Kowe ngembe karo Prabu Jayanglaha. Tiban pusakaku. Kiai Candra Wirayang ora jebol cacamaja tuntang Nalendra Prabu Jayanglaha para. Oh,
sopo-sopo. Noli noli ngongka noli ngongko noli ngongko. Jodoh kok peneng getihe dana iki napa Gus Ndara Janaka kena ngopo omong sing cetuk aja kaya bocah cilik kowe nangis geru-geru ya kene meneng Petro nggih wis gak tangi sampai kira tau nuduk kula lho. Ini kok ketegeren sing but banter banget. Wis terus meneng matur sing apik ngontene ra apa-apa kok dadak nuduk barang. Niki wong tuwa lho, Dek. Ngopo? Dudu aku. Sinten? Ngawur. Ora ngopo-ngopo kan utus sapa ta kowe iki sini tumbak cucuan. Karang kajempel geger kok isih ngedu anake Semar. Sing ngene, gong rene, rene. Rene rene. Ngopo e, Mas? Mas-mas sapa? Kowe nutuk ndasku, ngono to. Nutuk ndasku to kowe. Sing ngomong sapa? Ndara Janaka, Bagong. Ojo gawe ribet ngaku wae. Mbangane aku sing baleske tak pecah ndasmu. Heeh. Mak prinding ya aku. Karo Kakang niku kurang ajar Petro. Nun. Eneng opo? Kula dereke dara werku dara mungsa Prabu Jaya Klaga. Iya. Endak-endak dara werku dara niku kantoko kula tembak. Ngapa kowe ngunekke aku munyah? Aku iki ngapa melu nyampar sirahku barang ngapa? Aku ora jarak. Ora sengaja saking kagetku ndara werku ndara dadane metu getihe. Heeh. Edan. Wong biasane dadane metu kusune. Kok metu getihe iki piye? Ndara Janaka klepat aku ki ya arep maklepat ta. Sirahmu ngalang-alangi kok. Ora sengaja. Yakin ora, Tru? Sumpah. Wah, mbok bumi langit tangkep. Ora sengaja aku masa aku nendang sirahe kakangku. Kualat. Oh iya, ya wis nek ora sengaja. Wis kono gek mangkat ngono. Ndak salah kadohan to Ndara Janaka? Iya. Asem kleru dalane rame. Gong, oh, aku engko jurus engko jurus mengko. Iya. Kok kleru dal se. Wo, liwat gang lor kuwi apa? Oh iya. Yes. Yen modar ora. Ning tenan Ndara Werku Ndara tak nyanyike ora tangi to. Ora tangi tenan. Dadane metu gedhe, dadane metu gedhe. Heeh. Wah, nek ora tak tandingi anu aku tak liwat kene wae to. Ngerti monggo. Demit tenang. Al tak bacok sirahe kok ngerti ora. Gus ngantos-antos lho, Dek.
Werkudara wis tak kunjara lak bondo tani lak kringsung sikile. Ayo, yen perlu Pandhawa 5 bakal lak bondo kabeh. Sinuwun Prabu Darma Kusuma lepat atur kula diagung pangsami. Iya Petro ora dadi ngopo. Peperangan geger to. Iya geger piye? Ndara Werkudara manceng bilani Bapak Semar jan jeneng bojong dening Prabu Jayangmoko. Wah, tandange Ndara Werkudara mboten kanten-kantenan. Nalika semanten dawah kantoko terus kula tembake Ndara Werkudara jumeneng malih, majeng malih. Ning mboten ngertos sangkan paraning bilai. Ndara Werkudara kenging pusaka dadane rah dlewer saking sak klebeting dodo terus kula mlajar wadul kali Ndara Janaka. Iya Werkudara piye wis dibonto kali Prabu Jayangloka terus Janaka Janaka Ndara Janaka kuwi majeng Prabu Jayangloka ayo kakang mula bonto warmbilani prek prek kuwi apa Ndara Janaka ngantem Prabu Jayangloka dius kule karca ndak meneh ante mleh dius blangsar terus Ndara Janaka sinun Jayangloka nglepaske panane Ndara Janaka kene ngendhodho sep ambruk Ndara Janaka saniki pun dibondo dilebokke teng pakunjaran kula mau jantung sanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma sinuwun ya jagat dewa Bathara yang to pancen kaya mengkono Petruk mbok menawa Janaka lan Werkudara wis pinesti kudu tekaning pati ya wis kowe ngerti apa ora yen pati uripe menungso mau gumantung marang sing gawe jagat ampu adi kaya ngopo yen wis pinesti kudu tekaning pati bakal sewu dalane muga-muga Janaka Werkudara upama tekaning pati tinampa ning kasuwargan. Iya iki. Kok ning ngene cilik-cilik ngene. Nesu ya, Kang. Angel kuwi. Kuwi nesune angel kuwi. Aku iki bojone dijaluk wong dikekek. Ratu sing pancen ikhlas lahir batin aja kok bojone. Pati uripe dijaluk karo sak kepadane urip, waton nggo kabagyaning wong liyae pati uripe dikekek. Ha ratu gedhe putih. Ayo. Ning saurarane kudu digawe nesune. Mulih sinuwun kula dhewe nesu malih buta mburimu kuwi. Endi to tenanan kowe? Aku ki mung ngomongke. Ku tak kira ana buta tenan. Kaget aku. Wong ana ora nglarani kakangane kok gedhe lho. Amung kagete kok sikile mancal bangkekan ora. Sorry ra. Panjenengan mboten duka. Petro wis dadi pestine dhewe-dhewe. Wis aku ora bakal piye-piye. Mbok menawa wis kudu mengkono lakon ning Janaka lan Werkudara. Ndak borongake kelawan kowe piye mbonmu ngrampungi ratu kae mangsa boronga wong sing arep diboyong bapakmu. Nggih mpun. Ya kaya ya. Luweh. Wis kentek ngakal aku. Ratu kok ye. Adine di pateni musuh kok mbok menawa wis pestine mbok menawa wis kekakep gawe sing sing kuwasa. Iya kuwi. Negara liar tentrem piye nek carane kaya ngono kuwi. Ratu ayo. Mbok yo nesu apa piye tak weruh sampeyan ilang su piye ngono lho. Jange ayo gonter kene ning Indomaret. Golek kroan jenggot. Apa weh? Ah, wis ora kanggo babar blas nek cara aku. Ana carane ngono kuwi tenan, dulure entek kabeh.
sampean ora nesu babar blas. Wah, wis ora masuk nek cara aku ora masuk. Kisana Prabu Jayeng Loko. Iki Prabu Puntadewa. Iya dasar keporo nyoto. Apa mancen kowe ingkang mateni Janaka lan Werkudara dasar keporo nyoto. Wei, nane to. Ih, kowe. Napa iki, Kang? Aku bengok iki nuntun Puntadewa iki kaget. Kowe digapake kowe, digajol cangkemku ning lirih. Ih kowe ngono ya. Aja ganggu kowe senengane ganggu kok ora. Yen mancen kowe mengkono sinuwun malah aku pasang Yogya katuju ing ngene. Ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan jenis sampeyan ingkang bisa narbuka kasuwarganing adiku sakloron. Yen perlu aja meng adiku sakloron ingkang mbok suwargake Puntadewa golekno dalan kasuwargan. Klakon pencangkamu malat kowe. Wah, wes ketuasan sinuwun. Bagong napa? Wah, wes. Kula jane niku wong urip anti nek kon nangis. Nang kepaksa dina niki kula kudu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Sebabe apa? Jalaran panjenengan sampun kepareng narbuka kasuwargan kagem adhi kula kekalih. Adhi wis tapi kok menawi mekaten kula ugi dipun padosaken margi ning kasuwargan. Weh, kakon penjawut. Tung diantak. Jolalah, jolali, jolalah. Sing jolali apa nih? Petro, non. Piye ceritane? Mboten ngerti kok sing ngerti kok ya le. Heeh. Sampeyan napa percaya kali kula? Ndara Puntadewa ya kepikut dening Prabu Jayeng Loka. Wah, kepalat para mrene jajal sebenere. Eh, kon piye kaya ngapa ra tulen tendangane legane. Weh, ladak. Eh, balas. Iya. Nek ya ora ngono kuwi carane, Tru. Bales kok njur nganggo teklek. Tatu endasku. Ora sengaja teklek. Sengaja wae ora sengaja apa? Wong ketok kok kowe mulane ket mau kok nyeseki glugu. Digawe karet nggo gawe teklek mbahan nggo bales aku. Iya. Dem-deman kowe. Endor, syukur kowe, sikile dengklang kok arep ndang. Tak endani malah gegeblak kowe kamu. Ngati-ati lho, Tru, mungsuhe abot tenan iki. Ndara anu Baladewa ditutke, Kong, dia awasi. Oke. Jalan sekurtani bawah iblis anak. Wah, ngewa-ewake tandangmu. Wah, kaya ison wanin dilihat pesiap bangun cawa si kliken. Kowe mikot para pandaya kage Baladewa bandanan. Wah, klike panjang kamu kelakon mati dening piye. Kelakon mati dening aku Kwarmantri Baladewa. Kwarmantri Baladewa. Kowe ngerti ora? Iki ratu yang ora tau nanti mambu penantang. Kowe nantang Baladewa sasat, kowe nantang Sang Hyang Yoga Dipati dewaning pepati. Pengen meruput motor tijung akhirat nyawamu kowe. Wah.
Negro ngeligo Kyai Condro Wirayang parandening cipta sang begawan Jayeng Logo mboten nedya mejahi Nata Mandura parawut Kyai Condro Wirayang kenging dadaning Nata Mandura nalika semanten salah kedaden wujud sardula kagiat sangya para panakawan wau. Jajalanat sukertaning bauna iblis lanat wah nibake panah tanpa tali woro kowe jireng kete wedi mati Petro aja parang ngarepanku mikira patra jange ratu kae Den opo ora krasa kowe iki kok aku matur kok isih opo sampean mboten kraos lho krasa ngopo Lentuk nanti ya, Tru. Lentuk nanti tempurmu iki. Ku nek ora ngerti masalahe takon sik to gong ora seneng nanti. Sapa ya? Kowe tak omongi mesti kaget, Le. Iki kok lelakone kok matumpah-tumpah kaya ngene. Ngapa ya aja nangis iki? Ya nek sedulur, nek udu. Tak omongi. Iki. Sapa-sapa-sapa. Ngomongi. Kok iso omong to? Ini tengok mburi kene. Tak omongi mesti kowe kaget. Sapa e? Masa? Lho. Kowe ngerti urung ta? Urung. Edan. Ngerti urung kok? Wis. Oh, terwelu iki. Oh. Sampe naik di kacang panjang kowe ya. Nesu orang misu kok orang medeni reng kacang panjang ya apa ora Den apa Petro nun sewu mas pausaken suku ke mawon Den suku piye suku ini pun dipun mas pausaken lho sike isi sike ku tau gini di sawang ini lho cip wah piye Petro kok kaya ngeri wah Mereka dan merayat no semuris Semuris eko balik di tioni kondo Yoni Ngung Trisonyo purnomo sasi Ngung Eh Petro Iki sapa? Ndoro Bolotiwo pak Kok wujud kaya ngoten, Den? Semar, aku mati, Semar. Aku kuwi ratu lah kok dadi wujud sardula kaya mengkene. Merga kena pusakaning Jayeng Palugon mau. Mancen ora kena disangga entek. Ndara-ndara kula ilang. Dibondo kalih ratu sabrang nika wau. Sampean wujud sardula, Semar. Aku ora perkara nggonku wujud kaya ngene. Neng aku ora bakal bisa bali marang negara Mandura. Yen aku ora iso bali kaya wingi ni Semar. Saged, saged ampun kuwatir. Niku mung daya kemandening pusaka sing jeneng walating pusaka menika mboten selaminipun gesang, ora kaya walate sing gawe urip. Nek pancen tandurane ala, walate mengke ya bakale nek sing nibake sing gawe jagat niku biasane selaminipun gesang. Yo. Neng nek niku mung pusaka sing ampuh. Ora bakal selawase sampeyan wujud kaya ngono. Ampun kuwatir enten sranane. Sranane apa?
sampean manggoleki pakun jaraning Pandhawa teng pundi? Sinuwun punta Ndara Werkudara, Ndara Janaka niku dipikut mungsuh. Nek sampean iso ngluwari, kula mesthekke sampean iso bali kaya wingi uni wujud nata Mandura. Apa tenan ngono? Nggih. Ning kepiye nggonku bakal goleki Semar yen to aku mlebu Karang Pradesan mesti dioyak-oyak dening kawula Karang Pradesan. Yen aku mlebu ngalas yen ketemu karo satu gawak liyane mesti aku gelut karo satu kewan liyane mau. Kula kanteni anak-anak kula. Nawa Gareng, Petruk Bagong kowe keturunan macan iki. Aduh. Piye, Truk? Manut nek aku kuwi wong Mbak Abdi didhawuhi ya manut. Piye, Gong? Aku nganu aku awakku ora penak, Truk. Awake ora penak. Sabloke Ndara Bradya dadi macan malah aku kuwi gregese asli. Ki mau kari jen karo Bapak Arjen Bali pengen kerokan no malah ngetut-ngetutke. Kena aku masuk angin duduk. Piye, kowe kelangan lho terus nek nganti ana apa-apa. Nek nganti engko Ndara kok anu Bradya ora tok tutke, iki nyemelangi, Gong. Wah, tenan lara awakku. Bagong, wong waras ngaku lara. Muga-muga mandi ucapmu dhewe. Kowe lara selawas cangkem memer. Wong tuwa ora tatanan ora. Lara ora sehat. Lah kok muni masuk angin, wis keluar dari belakang. Wong tuwa nek nyepatane. Gini wedi ro bapak. Oh wedi Semar ki dewa. Nek mandi ucape masuk angin seumur hidup, ah gawe aku jek okal. Ah iya. Wajake sesuk-sesuk petas ning piyungan bareng e. Masuk angin mau Semar ki ngomong cangkem ora dodome ora. Karo bapak kok nyangkem-nyangkem kuwi. Ya mandek ya tegero anak kok. Mula aja sok ngaku lara, aja sok ngaku masuk angin nek awake waras. Engko ndak diamini karo wong akeh kowe ngrekoso. Sehat. Tak gedhek cengelmu tenan. Karo bapane an gedhek cengel ora. Pun mang diturke anak-anak kula. Yo Semar. Anak-anakmu tak gowo. Nggih, pun. Lah kowe piye? Pun to. Kula wis gerang. Kula wis tuwa. Kula ngerti srana napa sing kudu kula lakoni. Yo, aku manut karo kowe. Nggih, Mang. Nala Gareng Petruk Bagong macan iki derekno ndarangmu Baladewa. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, ngetoke. Yo nang yo, yo trek yo. Yo. Lah Semar Badranaya sigra mendhet sumping lombok abang dan banting wonten ing bantala ical wujuding sumping lombok abang ana kira Semar Badranaya ingkang nuraging kang sarikma citrane. Semar. Nek eneng ratu sing tekan kene arep mboyong karo kowe, kowe rasah selak, kowe rasah kumbi. Manut to. Dikapak-kapakke ya manut to, men do ora ngerti nek kowe kedadian saka Lombok Abang Semar. Thank you.
ngaku wong pinter, ngaku wong didaya, kowe mungsu Prabu Jayeng Loka kentekan ngakal. Bendoro bendaramu kabeh wis kepikut pancen kuwi ingkang dak karepake lan dadi niating Prabu Jayeng Palugun. Kejaba kowe Pandhawa kudu tekaning pati, kowe ya kudu mati. Lah boyong marang papan panggon aku dadekke tumbal dina iki. Sang Sri Cancut Kalibondo sardula kedadosan saking Nata Mandura sigra nebak wujuding lawanging pakundaran ingkang datan kasat netra satemah jebol wujuding pakundaran katon ngalela sangya para Pandhawa nadyan sardula wenteh bali kaya winyune Nata Mandura Prabu Baladewa. Sami-sami Yayi Haji. Nyatanipun panjen kula ingkang dipun pasrahi kewajiban dening Kyai Nayantaka supados angulari wonten pundi dunipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Syukur mangayu bagya sekeni jumuluk. Dene samangke sampun pinanggih lan kadang-kadang kula para Pandhawa Yayi Haji Werkudara Janaka tasih keparang sugeng apalipun Yayi. Iki Yayi Prabu Kresna inggih Kaka Prabu nyuwun ngapunten kula wau kula ngoncati peperangan. Ana kula sampun mangertos bilih kekiyatanipun Nalendra Sabrang menika kula wau mboten sagedipun sangga entek. Yo ngantipun Kakang Salin wujud dados dadi wujuding macan nganti iki bisa ngluwari para Pandhawa. Ah syukur-syukur. Sakniki pripun sinuwun? Kakang Semar jumbungan ngendikaning Sang Hyang Padha Wenang. Yo mung Kakang karo aku ingkang kudu ngrampungi perkara iki. Werkudara, mbarep utawa Yayi Haji kadangmu sepo iki gendongan kondur nyangkarang kadempel. Yo. Kula Kaka Prabu Janaka rasa melu-melu iki dadi kewajibanipun Kakang ngestaken dawuh Kaka Prabu Mandura. Nggih. Mberekaken Yayi Haji kondur dateng karang kadempel. Lah ratu kamawi kula ingkang sagah tanggal jawab Kaka Prabu. Thank you.
kelapa-lapatun lorokin sanging risang mawe gandrung. Wah Semar wis kelakon tak boyong. Waduh derek mangayu bagio sekerti jumurung. Wadio polo bekas anjim setan ini ngapain ini dandang mangore tidak sampai kok bakal mangan dagingnya Semar. Iya lanjut ke bareng Paduka kalau bakal tak kaya maca tak cokote jangkari Semar enggak tekan yang pati. Semaring jajalanat. Wah, lah kok jebul diapusi harus Semar. Ilang wujudnya Semar Batraraya mewujud lombok abang sumbine Semar. Wah, amok legane atiku. Kau kena kledang-kledang ngapusi Prabu Jaya Balukon. Wah, celorong Candra Wirayang mati kena aku semua. Syukur mak terata aku. Piye pak? Kenang ora pak? Ora. Waduh, mbok mau kenang. Wis. Bagong lambene ora bapakne kok malah mbok mau kenang. Wah, Petruk panah iki ora sebaene Petruk. Wah, panggraitane kaya menungso. Lah kok dadi tak sikep kaya ngene kok isik. Jolo-jolo kepengin nucul saka tangane Semar. Lah pripun diwangi napa pripun pak? Rasah tak tandangane dhewe ya. Sopo kae Pak? Bathara Kala. Waduh. Bathara Kala kok. Waduh, Bathara Kala. Waduh. Bathara Kala. Waduh, Bathara Kala. Kuwi nek wis niat metu ngono kok raup ngono. Mengirokke omongane kakane Surandede. Aku melu kaget emer kok seneni ora. Waduh, Bathara Kala. Bathara Kala kok. Iso meneng ora iki tak culek mripatmu. Ya wis. Nek sura kanggo. Terus iso carane ngalahke. Sinuwung Darawati daturi tindak menene, nggih. Wis Petruk, mbon. Ning endi? Ning mburi sampean. Sinuwun Darawati. Emang jamana mangadili nuwun. Ana jasmin kan ingsun jagat paisane ing Bathara. Edian. Tanjo tenan truk yakin. Asli karo lethong ing ngambu iki truk. Karo lethong mambu iki ora. Petro wong edan kon. Sinuwun Darawati, Petro niki nek mboten sampean sing temandang mboten ajeng rampung. Mergo kala niku wedine mung karo Wisnu. Nek Wisnune ora ketok kalane ngambrang-ambrang teng jagat. Aja mbok sawang Ratu Ndarawatine nanging sawangen. Aku iki Sang Hyang Bathara Wisnu. Lho. Bathara Wisnu ya.
kowe tau tate kapok lan nyebut teluk karo aku duk nalika semono. Kelingan ora? Aku tau tate maca srandeng awakmu wit saka bebathuk nganti jejempol sikil. Kuwi ukara caraka balik apa perlu tak sebutke meneh? Wah, mati aku. Aduh. Jaluk ngapura tak ngapura ning Baliya. Aja ganggu gawe wong karang kadempel. Bathara Kala, kowe dewaning Angkara. Kowe dewaning tumindak sing ora becik. Aja malik paningale kawula karang kadempel luwe-luwe. Sanak kadang mitra kawruku sing lenggah ning temuwuh sak kiwa teng ngene Bali. Men kene tentrem ayem rukun. Lantan sahmat sinamat dan daya dinayan ojo mbok gori godo. Yo aku njaluk pamit. Aku ilang tak kedhe pake. Iki Semar Badralaya. Wah, edan. Aku bareng krungu swaramu kok kepengin ngambung. Edan iki opo iki? Aku kok dadi malah bergairah. Aku kok pengin nyium dirimu. Hei, edan ojo kemur. Ayo mati. Aku wis ngerti nek kowe iki durga mulo ambune parfume ora paling odoron. Atau padahal parfum kuno banget odorono. Aku iki pancen wong kuno ya parfume kuno. Atau padahal ayo bali. Ayo bali aja gawe katentreman kene padha congkrah. Aja gawe geger kahanan kene. Kene ben ayem ben tentrem ayo anak buahmu go bali ora go bali tak ajar kabeh. Nyuwun pamit Kang Semar. Ling Petro iki wah cangkemmu iki ngopo iki wah satriya nunggul pawanan Raden Rotokuwer Warakudara wae yo ora nrimake ratu gustiku uncali tunggak. Terus rampung. Wis tak rampungi. Wah, ora podo bau-bau. Sisane isih ora. Nggih paling sing cilik-cilik niku. Wah, aku golek keringet.